munggah wis adoh omah. Banjur aku tak cengso. Siramu ki wong wadon. Mlayu-mlayune sak tengah ngalas. Apa dioyak kewan galak? Mboten. Banjur mlayu. Kula menika nembe kemawon tutukane kaliyan bapane kula. Dilukanan marang wong tuwa. Sopo jenenge? Kula Setyawati. Setyawati. Lha panjenengan menika sinten? Aku kudu Jonggolo. Jonggolo. Kok nembe sepisan menika nggih kula kok. Pancen aku sepisan iki ketemu sliramu. Sliramu mau izin tanpa ruang. Setyawati. Nggih kula. Upama kowe lumahku kuwi sak pengalas aja ijin awit akeh kewan kang gak. Nanging kula menika sampun kulintut wonten teng kene satengahe ngalas. Senajan kulinono kalane wong kuwi duwe nasib kang ala. Upama ana wong kang kepengin tumindak ala marang sliramu, banjur sapa kang ketulung? Ora. Terus kalih sinten? Kula menika gadhahi kadang nanging kadang kula menika tansih asa ngayahi pedamelan. Bojo? Bojo? Bojo kula dereng gadhahi bojo. Durung duwe bojo. Dereng. Yen ngono padha karo aku isih legan. Panjenengan tasih legan. Isih legan. Lah terus kene kenapa? Kula nggih mboten tandet jenengan kok. Upama Napa? kowe tak ajak urip bebarengan Ateges urip bebarengan menika napa? sepisan aku ketemu marang sliramu prasasat wis nyajiwa marang atiku aku pengen sumanding marang kuwi selawase Mangke rumiyin to. Kaya panjenengan menika blokot kemawon nek ngendika niku mboten usah bingung kula malah sampeyan. Setyawati cecane aku seneng kowe Setyawati. Mangke rumiyin nggih. Sinten mau? Aku kudu Jonggolo. Kejongkolono. Ngeten. Kepanggih kemawon nggih setindang menika kok sampeyan kok pun kandha seneng niku lho. Senajan pisan kaya-kaya wis suwe anggepku ketemu karo. Gelem. Boten. Kenapa kira gelem nabrak karo? Mangke Sumpah aku sih legan, kuwi kok sih legan. nggih. Yen wong wadon dikesakno lanang iku aja sok adul larang. Boten kok ateges kula menika dolanan menika boten. Terus? Nanging kula menika nembe setindang menika menika sampean. Kowe gelem ora? Boten. Kowe gelem. Bocah wadon plaine pengen. Setyawati, enteni aku Setyawati. Aku nguwatirake Setyawati. Sakwise katutup lawan apa manik suci. Gegek mengkono kedadian kelompok lawan Setyawati. Aku nguwatirake kowe banget. Kadadak rasanku iku mau tumus. Kenapa nganti playumu kaya ngono? Aku ki doyak karo pawongan. Lah duwe karep apa pawongan kuwi kelawan kowe Setyawati? Lha arep kepek bojo aku Kakang Madrim. Arep ngepek bojo karo kowe. Heeh. Kira-kira antarane bocah lanang kuwi karo batik madrim. Yen gedhe, yen dhuwure, gagahe gagah endi? Gedhe endi, dhuwur endi? Lho gagah sampean, dhuwur sampean, bagus sampean. Lah terus
kuwi mau tembung tresno karo kowe. Lah mergo pamungan kae kok mangerteni yen aku ki sak tenane wis duweni patresna. Apa kirane sing bujung lawan kowe Ya iso Setyawati? pucuk lah aku ki mah. Nang mburiku aku ki bakal tetulung karo kowe. Sedulur, ojo suki kendel gondowan. Banjur kowe sak penakmu dhewe nembung bocah wadon ana ing tengahing dedalan. Sapa jeneng? Aku Bukit Jonggolelon. Utut Jonggolelon. Aku kuwi neburi prayune Setyawati. Ning jebul ning papan kene ana wong lanang. Ya sapa? Tepungke. Aku Batik Madrid. Batik Madrid. Nanging sak dunge aku kok kene mau ngliwati glanggung prapatan akeh kumpul-kumpul, akeh gendera. Oh, apa ki pratandha? Syukur yen kowe ngerti. Dadi ora perlu tak pene ngerti, nanging pratilane kowe kepengin ngerti. Sakwise ngerti sedulurku ayu pasuyane. Banjur kowe milih kepengin dikukuh. Madrim, di mana Madrim? Madrim. Nempalke bau tenang lan kiwa kowe tak boyo. Oh, kaya ngono. Aku sih sebut sayembara. Yene Kakang Madrim. Kepiye Setyawati? Sampeyan iki sing anake diri sayembara. Iya. Yen ngono tak nanti nang gone omah sing tak jaluk sampeyan sing menang. Kaya ngono. Apa kirane wis sumaku yen kowe ngadepi Batik Madrid? Upama aku mati pas, aku nglebui wanita sing ayu. Ayo enggal dibuktike. Siji gowo siji adek kono iki Batik Madrid. Yep. Wes. Yep. Wes. Wes. Yen ngono iki wektune aku bisa mateni kowe Madrim. Sadurunge kowe boyongi sedulurku Setyawati. Yo, Sapa kang dadi aran saka ngendi papan gunung? aku Klono Santoso. Klono Santoso. Aku dipati saka Parang Bawono. Dasar bagus mudo taruto gagah pitekso. Mergo gedene aku pengen boyongi kadangmu bakal tak mulyake ana ing negara. Katentokake sapa sing bisa nyempal bau kiwa lan tengenku? Undu-unduane Setyawati. Kaya ngono. Ayo. Suntakan babakan. Ya, woi. Oh, ai, yo, Kowe ngerti dhewe ora nyilih netraning liyan. Sapa perangane muda taruna ora mawas sapa kae. Ora kowe ngadepi kridane Batik Madrim. Apa neng kowe Jonggolelon? Yen ngono, aku gong boleh sayembaramu mah. Yen gedhe kekarepanmu kepengin entuk undu-unduane serah-serahane Setyawati. Yen kowe bisa nyempal bau kiwa tengene Batik Madrim, tak pulungke kula Jonggolelon. Paling kuat. Iya. Mung semut suntakan tenagamu. Gedaya uga. Mutut Jonggolelon ono. Aku ngerti. Sak kepasan, sak panduran. Yen kowe menungso kang duweni kawegikan
menungso kang duweni aji daya kawijayan bab kanuragan. Nanging aja disengguh yen iki ana karampungan kowe muku sayembara batik mati. Banjur karep Ning kene yen padha-padha bocah wiritan. Bocah saka paguron. Aku kepengin sepiro kasektene putut ujung kelon. yen panjalukmu kaya ngono. Aku bakal nuti opo kang dadi karepan. Kang sepisan angkat junjung sapa antarane batik madrim lan jang sunggulna. Yen ngono. Siram kan ngangkat aku iki dhisik. Apa aku kan ngangkat sirammu iki dhisik? Buktekke papan kene. Yen ngono siram. Tak wenehi kelonggaran. Angkat. Iya. Iya. Yen kadulu ra sepiro bobotmu. Nanging aku ra kowe ngangkat kalungku. Dol tinuku ing ngarep. Saiki kowe gumanti. Aku ora butuhake tangan loro, Mak. Nek aku butuhake tangan siji kang iki. Hop! Iya! Aku percaya. Saiki wis mah. Isih ono. Isih ono meneh. Apa kah? Yen mau angkat junjung. Yen saiki adu playu. Yen pancen playumu karo aku banter playumu. Mbok menawa iku ana kamenangan. Nanging sadurunge kowe kudu mangerteni. Ing kiwa tengene untara yon batik madrim prasasat jaring angin paribasane nggon nilumat. Yen ngono. Ku tak turuti apa kang karepan. Malah kapor. Kowe tak paini kelonggaran, kowe mlayu wae. Mengko aku tuh muni sungsul saka mu. Ngece karo batik madrim. Aku ora ngecek. Yen perlu bebarengan. Ora. Aku ngajeni seramu. Mulu seramu tak mlayu wae. Oh kaya ngono. Kowe rangan kowe. Pasti pirang. Aji panglimulan. Hop. Kamangka nggonku mlayu paribasane ora ana sing ngalahake. Kowe tak liwati mau ora krasa. Kamangka aku disiki lumayu. Piye mlayu meneh? Ora. Ning kene prasasat aku sakwise ngerti kridam. Aku kepengin netek. Yen kowe kepengin boyongi adikku Setyawati. Ning kene suntaken kanuragan. Iki dadane batik madrim. Iya. Mbok menawa dadi panjalukmu. Kowe bisa marep apa kang dadi karepan. Mengko bakal ana kemimpang antarane batik madrim kelawan kowe. Jonggol long. Yen ngono ae buktekke. Iya!
Iya. Engko, Madrim. Golekno jodoh adimu Setyawati sing bisa ngayomi aku lan pertapan Untarayana, Madrim. Bapak Manisatra, kula sumagung ngupati satriya ingkang saged ngayomi adi kula Setyawati. Katitik utut Jonggo Lelono ingkang patut boyongi adiku Setyawati. Kabeh kok menawa wis titik kala wancine. Yen sayembaraku sing bisa mupu ora ana liya. Utut Jonggo Lelono. Opaku mengucap haji-haji kan rasa ora apa-apa ini lakukan unggul ini aku semboyo Setyawati. Mati mau ngono ngalek kosok. Matri, aku ngerti. Kowe iki nyecenges marang aku, Matri. Kowe sing unggul, Matri. Kowe unggul, Matri. Aku kalah, Matri. Jagat ing pasilatan. Aku percaya lan bisa nampa nyatane iki dina. Sing bisa ngalahake, sing bisa nyempal bau kiwa tengene Bathik Madrim. Ora ana liya. Utut Jonggo Lelono. Nah, aku kepengin mantepake sayembara iki kalamun dingerteni marang wong tuwa. Jonggo Lelono, Madrim kuwi menungsa lumrah kang kudunungan eling lan lali. Nanging bab perkara sapa sing bisa ngalahake Bathik Madrim, pratilane kuwi sing bisa mboyongi unduh-unduhane utawa serah-serahane ora ana liya Setyawati. Ayo, yen kowe isih ra percaya, aku bakal nganggono lamun sayembara iki mau kowe sing mupu sayembara. Yen aku memilih Mak. Yen kaya ngono, ayo gegancangan ana ing Bali Wisma.